bersama Ramayana. Ngulon Ramayana, ngetan Ramayana, ke opo to basu duit ya. Yo yo lah. Isra Adina, Tora Ibasra Adina, bersyukur dan keluarga mantan diri. Moga-moga atas kehadiran Ebon, Nanda Muhammad Dito Ali Kak Dito. Terima kasih sudah keluarga Kak Dito dengan hati yang tulus. Mulai dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, bagi yang akan dimestikan akan diperlebar diri. Hadirin berhadirat sesama kudan kala amat lagi mereka berita itu atas kehadiran telepon Nanda Muhammad Dito Ali lagi tengah-tengah berkaca itu efek jadinya tambahan berkaca barokah dan aku tak mau fase raja. Berabat arkan badan gaudah moga-moga kedua mempelai sama-sama nyempet menciptakan suasana yang islami yang dibentuk melalui penataan tingkah laku keseharian oleh kedua mempelai sama-sama memiliki sifat amanah sehingga akarin rasa tenang di antara kedua mempelai dengan penuh pengertian dan kasih sayang bersaling menghargai di antara kedua keluarga Ipon sehingga bisa menciptakan suasana keluarga sakinah mawaddah warahmah. Para hadirin rahimah sesama kodam kala amal jati untuk menciptakan suasana rumah tangga sakinah mawaddah warahmah tak segampang seakan dia bagi. Bos. Ada paru api ya, siap. Eh, gak usah ngake lu iki. Full aku iki. 1.100.000. Iya. Oh iya, ora ora, Mas. Sinjai. Gak penak. Iki iru rek. Ah, bebek iku kuru-kuru, Mas. Karena dagingnya blas. Lo 17 tahun ke atas. Mau kan ngejak nasi aja ya, bagus ngejak nang songkem. CJ angkre enak aku wis. Ayo wis larang gak enak iku mang. Diupayakan memaksimalkan komunikasi antara suami istri insyaallah akan terwujud menciptakan suasana rumah tangga sakinah mawaddah. Eh, ngomong. Karena ada rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Dua ini Bang Rip. Iya. Dua tolong ya, itu kamar. Dek mah. Dua kamar. Apa ya? Wis aku tak ngonten nang kene rek. Gak ngonten nang panggung blas iki pokoke. Apa? Iki kan ono bagus ya. Ono sing wangi bos. Aku ya ganti nang kene enak. Aku oleh bonus jep pekalongan iki lho Mas. Duwe jek nek serogan kamar sampean. Tak buka mang tak konten. Siapa kandi? Siapa kak?
Isapa gak kon? Sementara ini cuma ganti iku. Sekarang kan bos ono sing iku rek. Ono kernete bagus, aku iso ngonten nang kene panggung. Nek selamat job Pekalongan kan gak iso ngonten nang kene. Ha iki tak konten iki. Male apa kak? Asine ketepalan suara ngene. Lah iya. Iya kan cilik gak ketabot. Wah, dasih sik rek. Bahaya iki. Bahaya sik. Iya. Gak terlalu menang pagu ke? Lebih gak tak konten jelas no mas. Tapi liane panjat iki mas. Power liane panjat ya. Sampai panjat. Lone pancet teman minta kita minta iki ganti iki yo iki idene sapa ide peno apa idene bos dhewe ya bos dhewe tapi sapi tambah oh sapi tambah iki kan perlu iki sapi tambah kalau kasihnya sak mene tambah hampir-hampir iki yo ngono matane tak dhuwur iki tak tambahi kan power atau cili cukup oh power cili soalnya tambah iki mau rek iya tambah sapi tambah sapi ringinan power kan turah to nanggur timbangane turah-turah power tambah sapi ya gua tak jelasno iki rek power anyar mana iki masalah itu masalah rokok hancur kalau panganan sing paling enak ayo lo agendakan pacet iya agendakan iya ayo kapan ngeternakan mulai lah. Allahu Akbar. Aku tak coba no lagu iku rek. Lagu leha. Modun ae, tak modun. Engko tak konten nang dukur, rada-rada bengi konten ae wis nunggu. Tanya jawab engko. Hei. Model anyar gak dipas ceker gak iso. Gak dipas ceker. Iya. Sing ngisi salah wingi arep terus, Mas. Lah iya, diceker salah. Salah wis loh ini buwater oh iya iya gajahi melok ini bray iki madan England iki madan England iki madan Jepang ini tak sakai murah mari lek nang panggung antaranya anda merapatkan dulu peserta baterai kuntek kemarin iki belajari bagus mixing
Hei, cobaan lagu anyar apa, Gus? Lagu Leha, lagu Madura. Oh no, tak kirim nang adik, Dik. Andi coba, Andi. Lagu Leha, Andi. Lagu Leha, nek podo nang Madura iki. 10. Itu. Dik, lagu Leha, Dik. Cek podo. Apa? Irwan. Oh, dibikinkan lagu Ramayana untuk Leha Madura. Khusus buat Madura. Di lagu Leha wis tak kirim nang mudalan. Wis amal bisa. Kak, coba sak lagu musik, Gus, sak lagu maru lagu anyar. Jadi CR. Iya. Loh, lagu Leha khusus gawe Madura wis dingekno di ciri kae iki. Yo sing gak CR sak lagu. Yo. Yo wis le ae kok bengi gak apa. Sik sak lagu sik mari ngono ngebak drum. Loh, le ae wis ngenteni kabeh kok lho, kelompok. Operator kabeh ku wis. Sak ngono kae. Iya. Ditinggal lek setel wong. Iya. Wes mlebu. Kopeng rungku tangon lho. Kan gak apa ada bayacak. Iya. Wah. Wes saya coba njak lagu gak apa. Wes. Banterno Didi. Banterno. Ah. Oh, enak bos. Selingkuh ya apa ini? 4820. Wow, langsung toko kabeh rek lho. Ayo, saiki bagus operatornya. Si, aku jalan kuli dari mobilku. Kayak siapa itu? Loh, kau ini kali ini. Iya.
wis. Eh lagu leha Dik, coba Dik. Oh coba, isu lu bencik dah. Oh iya. Ya wis. Operator di toko kabar. Loh. Ini bukan operator online, operator offline. Ah, skill seorang bagus Ramayana pegang yang mahasiswa L5. Bos, Jarno bagus nyetel, Bos. Enggak tahu, Bos. Apa le rokok? Ada rokok apa? Endi? Kalau teko sapa? Hendro sih? Tatu kuning. Ini kan arelem edisi. Tatu kuning. Rokok ndukur kabeh. Low this this tick tick low low 23 tick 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 low low 23 tick low this tick low this 1 2 3 tick low tick bismillah tick low this this tick tick low this cik cik lo tes 1 2 3 cik lo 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 2 3 cik lo tes tes nyu monata cik tes tes lo 2 3 cik cik lo tes tes cik lo 2 3 cik tes dicoba cik low tes tes cik low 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 2 3 cik cik low low 2 3 cik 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 low low this this 2 3 cik cik low aku cik low this this 2 3 cik low cik this this 2 3 cik low iki belajar bagus rek. Amin. Hah? Amin. Amin ya. Ndungo. Oh, kono ndungo ya. Amin. Ora kok kono ndukur kabeh ndi? Ambek amin-amin no Mas. Ambek amin-amin no rip gambut. Cik cik lo tes tes 2 3. Cik lo 2. 2 3. Cik lo tes. Cik lo tes 1 2 3. Cik lo. Cik cik lo. Lo. Dicoba. Cik lo tes. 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 Yang mana? Apa sih? Vokal 2. Vokal. Vokal 2 sih. Vokal 2. Cik, lo, tis, tis, 2, 3. Cik. Enak lagi. Enak lagi. Cik lo tes 1 2 3 cik lo dicoba cik lo eh kau naik sih oh
menengai. Cek lo, lo, lo 2-3. Ayo, ayo. Cek, cek lo. Oh, ini banter, enak ini. Tis, tis, ciko ga. Cek lo, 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 cek, tis. Wis. Iki luwe tebel, luwe kenceng. Eh, kacang ambil iku goreng iki rek. Anak bom iku ndi. Cik cik lo lo. Cik cik lo lo. Cik lo tes tes 2-3. Cik lo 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 cik lo tes. Tes 1-2, 2-3. Cik bismillah. Cik lo. Lo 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 2-3. Cik lo tes tes lo cik 2-3. Cik lo tes tes cik lo. Eh, audio 360. Tes cik lo. Waduh, nukak noroko itu. Kayak bami. Suling. Iki ngetes operatorannya rek. Generasi penerus apa sih? Tes, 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 cik, terus, terus. Cik, cik, lo, tes, cik, a, u, cik, lo, tes, 1-2, cik, lo, tes, cik, a, u, cik, lo, tes. 1-2, bismillah, cik, lo, tes, cik, a, u, cik, lo, tes, cik, a, u, bismillah, ramayan, cik, lo, tes, cik, lo, tes, 1-2, 2-3, cik, lo, tes, cik, cik, cik lo tes cik a u cik lo tes 1-2 lo tambor ini kok durung mangan ngono. Wadah iki wong gendeng nanti sasari. Nanya. Ayo cengar cengar cengar. Wadah cengar.
Langsung lah,